dinok luwih dhisik coba kaya apa. Ya dasare sing nembang niken yen nembang dinok ki ya pas mergo bocahe lemu gedhe terus ya mlenok. Ha ya coba kaya apa. Monggo diaturake salam pambuka dinok oleh Niken Salindri Kediri punya. Dados. Kebahagiaan untuk warga masyarakat Madiun. Monggo dengan bangga, dengan semangat membangun Madiun bersahaja. Yo.
tangan untuk Niken Salindri. Terima kasih. Wis marem temenanan. Wis karo ndongake para warga masyarakat sing ndek mben adate yen wayangan ning halaman pendopo kono, ya. Merga Bapak Bupati kepareng nindakake aspirasine warga masyarakat dina iki digeser mapan ana ing alun-alun Caruban Reksa Gati, ya. Nyatane sing rawuh ya nganti semene akeh ya, Mak. Ora kalah karo pengajian Gus Isdam iki kae. Ayo. Ya, uga matur nuwun karo Patski, Abah Kirun dan kawan-kawan sing wis tansah nderekake karo Pak Hariwur karo Pak Purnomo Hadi. Sembah nuwun Bah katresnanipun. Lah, iki awake dhewe sadurunge memberi support nganggo aja dipleroki minggahe Cak Komet. Oh ya. Iki mau neng transit aku ya ngorek-orek Asmarandana. Gandeng mau Medion maju bangun wis diaturake, panas-panas mlaku wis diaturake, saiki genti Asmarandana. Ayo. Sing nembang sapa? Yen Niken kuwi sinden viral era milenial. Saiki ngaturake sinden viral era kemerdekaan biyen. Ya. Tahun 90-an. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Aturna Bu Asmarandana. Nun. Tak foto mau lho, tak foto. Ayo nggih. HP-mu tak silih mau ya toh. Tak foto bar kuwi tak cek sampean WA-nane karo sapa ae, ngono lho. Temu ora? Oh, aja mari bingung to ora. Senengane gawe kaget sing lanang ae ya. Iya. Rong tak kirim, ayo. Ayo. Mongko mambengi ya bar tak kirimi lho, Dek. Ayo. Nah, pelok. Nah, pelok engko seleksi langsung mlebet tenggen aja dipleroki, ngoten. Nah, kuwi lho Pak Daryanto lho ya, nggih. Sampun. Ketemu? Sampun Kang Mas. Nah, iya, senengane mari kaget ora. Wis tak HP-mu tak silih to, tak foto ceklik ngono mau. Ning tak foto ki ora tak nggih moto apa-apa ya moto notasi kuwi. Ha iya ngono kuwi. Nggih. Ba. Guyub rukun lan harmonis pejabat lan masyarakat linambaran gotong royong Madiun kondang ngumandang semboyan bersahaja Semboyan bersahaja. Sesarengan kalian sinten Bu Kesi? sesarengan Pak Hariwur. Yo, masuk aja dipleroki.